wilujengan saengga kita sedaya saged matokan wonten papan inggih kanthi wilujeng ing sampala tanpa halangan setunggal menika. Kula minangka wakil saking kelas siswa kelas 7 lan 8 ingkang sapisan derek derek dene sederek kula Pelaksana sedaya sampun kasil anggenipun langsung kawula umat nglampahaken kewajibanipun wonten kawiyatan menika. Kaping kalihipun kula ingin ngaturaken gunjing panuwun kawit sederek kula Pelaksana sampun paring panggilan dengan sebagai tindak keluaran beberapa kali pentampilan